Mbok. Kangen aku ya, Mbok. Heeh. Ayo, Mbok, sor gedang, Mbok. Iki cita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge sarep teka tambasa lurang gedangan kok dadi londo blangonan ngantek londo tindake benang benang nake pacet bone sarep digepuki sarep ora trimo lurah gedangan digepuk pateni Tanetan kali jagoane paiti Abung Mudi. Koser dokarang Burwe abaci kulon kali sarip jagoan sakti musuh bebuyutan paiti sudut lati masuk yen sarip kewiyane pancen maling ning asile dimenek ki pikir miskin aja ditiru iki sandiwara ludruk kang nyaritakake ya srip tambah oso aku iki apa, Dik? tambah Oleh tambal ban lu kok coba gogok gak? uripe Ya, Dik. saat dalan golek pangan duit sing halal paton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan waya apes wetengku krasa kroncongan Mak jedor, dor mak jedor, dor mak jedor. Dor. dor Ono ban pecah. Wah, iki mesti rezeki teko. Mak jedor, dor mak jedor, dor mak jedor. dor Ban pecah maneh. Ci esuk rezekine kok tumpuk. hoe Ci esuk tambah tumpuk. kelompok Esuk tambah tumpuk. Esuk tambah tumpuk. tambah kelompok hoe
tambah lumpuk tambah lumpuk tambah numpuk aduh tangi turu malah embuh asik kadang teko lawunan ya aku nekat timbuh Pak Abdi Rohman teman FB tanpa bersama sira kenal kata pekiwang aku lali tenan nyatane tidak karuan asik mau asik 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 sendu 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 awakku tewas kabeh opo aku jegur kali Opo wae? gedang kluthuk siramu tok gedang lutuk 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 tok gedang gedang priyo gedang bibit gedang sirup Waduh, tangi turu malamku Kodang tanpa lamunan hidupku nikmatiku Motu pedes kabeh golek tombok gedang suruh Tanpa bersama sirah kenal kata pekimu asik kumpul-kumpul bro lampian Mau bengi ngopo aku juga tidak paham Koyone rong tuwane kok aku gampang lali Awak teles kabeh temen balik yakin balik Tak kira tayu panjebul pitik kodok lurung Tiwas aku joget goyanganku kloget-kloget Ora wani ngeling aku semua yang pengen tok gedang lutuk tok gedang lutuk tok gedang lutuk gedang lutuk gedang lutuk tok gedang lutuk tok gedang lutuk tok gedang lutuk tok gedang lutuk Pak Abdi Rohman teman FB ojo lali salam-salame buat Cak tak kirim larutan ke terima kasih Pak Abdi ye kage Pak Abdi Rohman konco FB gimana teman-teman ye Suki kirim bojone nang Kedung Pucang Kedung Wangi samping Lamongan sing dadi bojone Sugi pitike dolen wonge gak muleh Rino wengi tansah kelingan prawan ayu teko lampeyan bantal guling di sayang-sayang rasane koyok wong kedanan ala sukane Kene ngopo siramu lunga golek duwe Dik ninggal aku ra kondo-kondo saben dina aku ngelamun adekan omah atiku bingung kadung tresno gak wani nembung rasane koyok wong linglung wengi-wengi banyune sampun tak rewangi adus kungkum tresnaku ra bakal
elingake nalika biyen kenalan beninge banyu lampean yen sing tak ombe sayang elingake nalika biyen kenalan upama aku rawati dosa lara tak balas lara kaya tatu sing tak
Tobat. Pare sajae pongen niki sampur kalih Pak Aurel Bapak Palen ugi Bapak Yani monggo tinggal sesaran Pak monggo Pak monggo sampuri monggo Oke. Jik dikelatur Pak Agung sing wasik sing duwe alas kidul. Nggih. Pak Agung sing duwe alas kidul dipunaturaken banyak Pak Polo sekeluarga. Matur nuwun Pak Agung. Salam kanggo Kang Jebul bos cilik Sukimin sing nguasai jual beli jagung gabah sak lampean apa terbadun bos cilik Sukimin Kang Jebul Pak Anggi Rohman teman FV ya aja lali. Oke Pak Anggi matur suwun. Oke Pak Wong mau katon liramu wae dapat gak ngono Pak Wong Sarbianto mau ya Pak Wong pokoknya ngomong lampean ngeri aku sakno so titik gak apa-apa sing di sebloro iki lho lah tegane tak delake sebloro tobat ngene Pak Sarbianto kok kaya ya Dik tatu sing apa nangis lampean nang kumpul lampean
kuwatno hatiku Duh Gusti kuwatno hatiku aku patenono wae timbang aku pisan karo kowe Sano nono nangis wono panggonku kanggo tutup wangi sing atimu tatune hatiku iki Dita tak deloke mong sliramu sing bisa nambani belum klopo pari dasan tresnamu jebul etok-etokan tolong ono aku iki Dek iya piye mas aja nganti aku kok ojati walasono awak iki piye mas piye aku pengen Dek pengen piye kumpul dadi siji kok wengis temen hatimu sakno tempaiten tanpa dosa Ja. kowe ninggal aku krisukri apa toten ora tak tinggal toten balekno taline tresno nono wis ilang kok aja nganti budal ilang hosno Ye saking Mas Tejo iki wonten London. Salam kanggo Pak Lulu Lampeyan, mantan Belandong. Sing gandeng dhewe ya. Karo Pak Ellen bakul iwak kedho kondang kaloko nggih. Matur nuwun Mas Tejo iki wonten London nggih. Salamipun kanggo Pak Lulu Lampeyan, mantan Blandong saha Pak Ellen bakul iwak sing gondang kaloko nggih. Matur nuwun Mas Tejo aya desa wonten London. Abanari melawan Kedung Wangi samping Lamongan ugi Pak Den Supardi Kedung Pucang berangkat Legong Lampeyan.
awilke jebul wis sore witing gawa katon gawe awe prayogane baci bali wae dene sesuk esuk temandak nyambut gawe gandeng tangan nek pinggiran pinggir posisir gerak jekan bisik-bisik semayan kan janji-janji arep urip barengan terang sik yut udan bareng esuk sir-siran ambi kandangan gendeng asih menyuwangi sir-siran ambi kandangan gendeng asih menyuwangi
sakno. Sepiring berdua tembang tresno ke taman asmara. Digoyang kembali Nyu Margo Laras lo Yo, iki. kirim salam untuk Pak Vina Kendeng dan Pak Anggi. Ya, Pak Vina Kendeng ya, juga Pak Anggi ya. Mat mendengarkan, mat malam. Salam kanggo Kang Cemani Kebul, Besosorson. Bos Cilik Sukimin sing nguasai jual beli jagung gabah sak lambean nggih. Apa Besosorson to piye kae? Kang Bos Cilik Sukimin Kang Kebul saking Pak Wo. Apabila ku ingat diri
aku kok teko teman kowe ngapusi aku wis cukup sithik tresno cintaku aku pamit lilakno golek gantimu abeti wong wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong bagus kang dadi papu janku bingung rasane hatiku arep sambat nanging karo sapa rasane ora kuwat ngrasake hatiku kang saya nangsa wis tak ati-ati malah tansah ya keling ya sakno tenan Dik nyanti tekan besok kapan yo mandam orang bisa turu apa iki sing jenenge apa Dik wong kang lagi ketaman asmara ya tobat sakno rasa sakra bisa lali esok awan bengi tansah godhong ati Umpama aku ra wedi dosa kabeh tak rabi. Pak Wahyu lampean Selamat datang Sugeng Rawu Pak Kades Kesongo Pak Jijailan beserta rombongan. Patosaken gen. Pak Kaji Jailan Bapak Kades Kesongo Bapak Kusnadi sak rombongan Pak Lia Mundu halo Pak Lia Mundu sudah lu Pak Lia Mundu umpama
sing remuk kabeh kuwi ora sing tak jeluk jare wong tuaku matone ora kathuk Mas Ambon monggo jaibong Mas Kempu boten ketinggalan Usman Centen Mas Bayu Kunting monggo monggo sampure Mas Sumonggo Mas sampure jaibong monggo Rawulaya rupama tambal ban. Iki lho mbokane sing jek luwih disebut mbokane kapoke kok. Mbokane sing jek ning nguri kok. Cih, kita kelihatan banyak bon. Ya nami ber wong papa. Pak Den Supardi, wonten kawasan Gedung Pucang, Gedung Wali Sambeng Lamongan ugi Abad Ari, yang wonten lawan Gedung Wangi Sambeng Lamongan. Sugeng sugeng mirsani lewat live streaming. Pak Roto Sumengko, senenganku. Coba panas iki kok. Yo kanca ing sing gembira anglerap-lerap penyune segoro anggia numpak prau layar ing dina minggu yo pariwisata aman menaune wis tengah piyak piyak banyu minaya warang cemo-cemo karo mesin guyu ngilangake rasa rasa katik jamil mas ayo tak jamil dewe witing kelompok katon gawe-gawe prayogane becek ayo bali wae dene sesuk-esuk tamang nyambut gawe Adek jawi lagi jebol wes sore wete kelompok katon gawe awe prayogane becik bali wae dening esok-esok tuh medang nyambut gawe upama aku rawat dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa
Apa? Tukang tambal ban. Nek lungguh kalian bergagah tapi Uripe ya. sak dalan-dalan. Golek duit Ayo yo. rezeki sing kalal. Wayah apes wetengku krasa kroncongan. Emak aja glur, emak aja glur, emak aja glur, glur. Ana ban pecah, wah iki mesti rezeki teko. Emak aja glur, emak aja glur, emak aja glur, glur. Kan pecah maneh. Cek esuk tak ijen kok